Kira-kira bojomu ngono pisan apa ora, hah? Kurang piye maneh dadi wong wedok ya ngene iki, kreatife ora entek-entek, gase entek ya wis ngene iki, tisu iso dadi api menyala membara, membahana koyo ngene iki. Sapa lah gak bojone sing wedok ngene iki sapa meneh? Wong lanang apa ya kepikiran? Ra mungkin kok ngono kuwi. Terus deloken ngene iki. Terus mari ngono iki bojone sik kurang trimo ngene iki terus piye ngene iki? Seledat, seledut ae. Piye menurut kalian? Iki ya solusi gas entek yo ngene iki rek. Apa meneh tengah wengi rek. Ya wis gak usah repot-repot, gak usah ribet-ribet dodo kita nggani. Wis nggayo kok ngene. Kayak ono minyak karo tisu ngono wis iso masak wis ora usah ngomong aku gak iso. Iso. Apa sing gak iso wong wedok iku iso. Wis koyo ngene lho sik kurang ae. Kira-kira bojomu koyo ngono pisan apa ora? Menake diapakno ya. Diapakno menake ngono ki. Penake dijolno apa ya? Dijolno lombok apa dijolno tombok?